apa to mbokne, mbokne? Lah witekno kon nyambut gawe apa? Nyelingono ing mawon kemiling kuning. Lah iku rak butuhku. Piye bunga sen isen jroning pamon. Lah kok ngono ta Pak mesti bener to mbok nek mawon iku dadi kewajibanku apa member wong lanang kon nunggu pawon ning pikiran ras entek bungku tapis yen ngono aku sing kujur kujur piye to Pak sing kudu tak ajar toh kowe seneng yen brayatku padha klingsir mongko aku seneng nganggur seneng nganggur mangan turu omong kosong ya patut yen ngono kuwi Oh, ya, thank you.